kene kene wong manis diajeng suci moronya ketopon kakang ya wong ayu sautara pun kakang ora jumeneng ora canding jejer semarang seliramu diajeng suci napa Kang Mas awak kula niki ra dibengangen Mas iki aku krungu swara wong wedok ning gak ning wujute iki nyang endi to iki wah saiki nganggo kacamata barang iki lah ben mbok arepi kok e gru jan wah saiki mundak lah nggo sayange barang disuting malah cering anggere kena lampu syuting terus ngene cering. Cilinge tak copet lurup. Oh suro kadal. Kadal. Suro-suro rane anu ngat. Kono ene sing didol untu payu lah kene untue gandeng aku untu kirek. Ndang, Mbah, Mbah Suci. Napa? Ya kaya padatan kae to ya. Apa apa kentil geyong, apa sodrun atau tuh mana kele? Jumplangan anu sita bae, kadang awakku lagi bengangan no justru niku wau mungkin nek damel nyekar kura malah mari mbah mana lah anaknya dikodang men eh? Anaknya dikodang oh ngudang anak oh, bedang di anak putuku ya jumeneng toh yong, kok nek disuting kita untun itu ya malah piye nula, mangga jumeneng. Mangga mah dados. Dados. Asoi budi. Jan persis kaya reca gladak.
sliramu kondopo wong ayu. Satemahan jentung kaya wong kelangan petung delek-delek wekasane wurung. Moga-moga ini mulut hari ini tidak kepretol. Biasanya. Moga-moga saja mulut ini nanti kalau ngomong tidak meretoli, merga apa satu bulan penuh ora berbunyi. Langgih mangkat gitu. Sasutah sesura ora berbunyi, moga-moga kok ora meretoli. Layo. Kono sambat, kini sambat. Lanyat surah ini naik uang panggung enaknya ngur sambat kan do apa ini ngur jeso sambat ini syukur alhamdulillah lah juragamu ini malah raiso sambat surah ini ngur delungap delungap alah aku ngur diparani bang tidil seninan ini kayak tes lanjut tak se Wilujeng siang, wilujeng pepanggian kalau cakatkan guntur madu campur sari. Ampun kesupen alamatipun lo, bulu sambi sambil joka kunipun Mas Paiti. Moro dadi audio sound system mitra video syuting. Satemahan jentung
kaya wong kelangan petung. Delek delek wekasane wurung. Ae. Jan. Dok, gar. Iki melu hake ngono apa gak iso? Ayo. Nah, kancane nyambut gawe mengge-mengge kok malah delok Luna iki ra ya wis-wisan to. Iki delokmu apa ra Luna? Luna sing pas ho iya ngono kae. Nah, lanjut. Tak sumun marang. Jok. Aja sembah nuwun di atas. Dan lalu
senadyan krungu suarane apa maneh yen nyawang esme kebasan segoro madu tambah manes yen manes yomong selera. Saya ide entak no. Wilujeng siang, wilujeng lelegat, kati maradu marad dikane penggalih. Sinambi hang resepi atur panglipur sakilu saketan, guntur madu campur sari. Yo. Saben dino mung ngalamun jroning sepi, sepi semun lelewamu wong hayu sayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya ngangrep rujit Oh.